Mbah, Dalem Mas. sampean wis ngerti rong? Apa neh? Pecute Mas Supri lho anyar. Ta pri pecutmu anyar. Heeh. Delok kaya apa pecutmu sing anyar aku pengen ngerti. Omahe. Lho, kok iso nang omahe piye? Lah sing ndek iki lho, mbok kendi. Iki lho. Kae lho ning jero kae lho. Piye? Nengon kae ning jero gantung ning jero kae lho. Aja cengengesan ndang dikune lho. Opening apik. Lah iki lho tak sepilne lur. Dadi pecute Mas Supri ku akeh. Dadi ndek kene iku sebagian iki rata-rata pecute Mas Supri. Iki lho tak sepilne. Nah, sing merah iki pecute Mas Supri. Terus ndi? Sing putih iki pecute Mas Supri. Sing ungu iki pecute Mas Supri. Terus ndi iki? Sing abu-abu. Lah sing rajutan iki pecute sapa ta iki? Rajutan iki lho. Nah, ning ana lho iki. Cah. Ndi dah? Lah iki lho, rajutan ijo lho pecute sapa? Ki gone anu, Bapak Topik. Lah pucukane ora ono iki. Bah, piye iki? Tak deh. Kadang disambung piye. Piye? Lah di pecutmu sing anyar. Gitu. Ngene lho kok gomlah ya. Ora enek ambah. Wah, lejane piye to pri wong pecut arepe digawe sok tanggal 6 malah ora enek iki. Ketoke payu lho. Payu apa piye lek payu yo gawe neh. Iki lho Pri. Engko lek pomarepe gawe pecut anyar neh. Kano gagang iki lho. Iki jane motif gagang piye iki? Kuk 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 kuk. Tapi pecutmu sprene ra enek lho Pri sing nggih gagange ukir iki. Wis jajale pecutmu sing putih lho Pri, sing rajutan lho. Tak tahu iki pecute Supri. Sing putih kuwi ape dilelang lur. Ya lho, lek pengen ro ben dijikok karo Mas Supri. Kuwi pecut kesayangane ape dilelang. Kuwi peragenanmu dhewe to, Mas Supri, pecut Sing putih. di- Sing putih. Putih mang lho. Kuwi oleh kondi iki kae. Kocak. Iki lho dhewe wong bingung iki lho. Kayak wong bingung iki lho. Iki lho kayak wong bingung iki lho. Sin aku. Sampai sakit.